tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu syahadatan tunjiqu ilaha 'anil muhlikat wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mu'ayyadu bil Qur'ani wal mu'jizat. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin khairil bariyat wa ala alihi wa sahbihi wal muqimina lis-sholawat. Amma ba'du, faya ayyuhal hadiruna rahimakumullah, usini wa iyyakum bittaqwallahi faqad fazal muttaqun. Ma'asyiral hadirina rahimakumullah. Monggo langkung rumiyin kita samiya nyatakaken anggen kita takwa dhateng Gusti Allah. Kanthi nindakaken sedaya perintahipun lan nepi sedaya arisanipun, supados kita dipun rahmati dening Gusti Allah taala. Gusti Allah dawuh, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Artosipun, he wong kang padha iman, padha takwa sira kabeh ing Gusti Allah lawan satemene takwa marang dheweke. Lan sira aja pisan-pisan mati kejaba mati kanthi netepi agama Islam. Salajengipun pilih salat gangsal wekdal ingkang dados salah setunggalipun rukun Islam punika sampun dados kewajiban kita lan dados cakranipun agami Islam. Mila sinten tiyang ingkang ngetekaken utawi jumenengaken salat berarti ngumpuhaken agami Islam. Lan sinten tiyang ingkang ninggalaken salat berarti ngrupuhaken agami Islam. Kanjeng Nabi dawuh, as-sholatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Artosipun, salat iku dadi cakahe agama. Mula sing sapa wong jumenengake salat, mongko wong iku ngukuhake agama. Lan sing sapa wong ninggal salat, mongko wong iku ngrupaken agama. Mila monggo salat gangsal wekdal punika kita tindakaken kanthi sak sae-saenipun. Ampun ngantos kita sengaja ninggalaken salat tanpa wonten undur sapi. Salat ingkang sae punika saged nyegah tumindak keji lan mungkar. Gusti Allah dawuh, innas sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Artosipun, sak temene salat kang bagus iku bisa nyegah tumindak keji lan mungkar. Salat ingkang sae punika salat ingkang netepi syarat rukunipun saha atap-atapipun. Dene syaratipun salat kados ingkang dipun terangaken wonten ing kitab fikih inggih punika wonten 7. Ingkang nomor setunggal kedah tiyang Islam. Nomor kalih kedah ngakil utawi anggadhahi akal sehat. Nomor 3 kedah sampun balik, sekawan kedah sampun manjing wekdalipun salat. Nomor gangsal kedah suci saking hadas alif lan ageng lan kedah suci saking najis sami ugi badanipun, pakaianipun lan panggenanipun. Nomor 6 kedah nutupi aurat. Nomor 7 kedah madhep kiblat. Dene rukun-rukunipun salat punika wonten 11. Ing antawisipun nomor setunggal jumeneng kangge tiyang ingkang kuwaos jumeneng. Nomor kalih niat. Nomor 3 takbiratul ihram, sekawan maos Fatihah, gangsal ruku, nomor 6 i'tidal, 7 sujud, 8 lenggah ing antawisipun sujud kalih. Nomor 9 tumakninah, 10 tasyahud akhir, nomor 11 lenggah wonten ing tasyahud akhir. Nomor 12 maos sholawat dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor 13 urut salam ingkang pertama. Nomor 11 tertib anggenipun nindakaken. Dene adab-adabipun salat saha fadilahipun inggih menika reksa saking perkawis ingkang saged mbatalaken salat lan ngreksa saking nilar syarat-syaratipun salat lan rukun-rukunipun salat. Lan anggenipun nindakaken salat kanthi khusyuk, dp lan angen-angen dhateng maknanipun waosan salat lan nindakaken dhateng sunah-sunahipun salat. Ma'asyiral hadirina rahimakumullah. Tiyang ingkang sembrono ninggalaken salat kanthi boten wonten undur sari punika dipun bendu dening Gusti Allah. Dipun golongaken tiyang ingkang celaka. Gusti Allah dawuh, fawailul lil musallin alladzina hum an sholati sahun. Artosipun, mongko cilaka kanggo wong kang padha ninggalaken salat.
Dene tiyang ingkang nindakaken salat kanthi berjamaah kanthi istiqomah punika kejawi angsal fadilah ganjaran ingkang tikel ngantos 17 derajat punika ugi pinaringan kauntungan gangsal perkawis kados ingkang dipun dawuhaken dening Kanjeng Nabi ingkang artosipun sing sapa wengi nglanggengaken salat 5 wektu kanthi berjamaah mongko Gusti Allah paring marang dheweke 5 perkara. Setunggal Gusti Allah ngilangi rupake pangupa jiwa sangka dheweke. Nomor kalih Gusti Allah ngilangi siksa kubur sangka dheweke. Nomor 3 Gusti Allah maringi buku catetan ngamal ditampa kanthi asta tengen. Nomor sekawan dheweke bisa liwat ana ing siratal mustaqim kaya dene kilat kang nyamber. Nomor gangsal dheweke bakal mlebu swarga tanpa hisab. Mugi-mugi Gusti Allah paring taufik lan hidayah dhateng kita sehingga kita sedaya saged nindakaken salat gangsal wekdal kanthi istiqomah sehingga kita saged wilujeng wonten ing donya lan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.